Bapak iki. Menika Pak sinten? Pak. Pak. Oh, lali lho Mas. Pak sinten Pak? Iya. Pak Karmun. Pak- Tuh. Pak Alek. Karmun Iki nggih. Lajeng nggih Pak nggih. ora kowe ya alon-alon nek karo bapak ngene iki. Lah pripun? Kowe Oh, ora ngoten. Dereng ngoten saya berkas. iki aku duweni pitakonan karo sliramu. Pripun? Kira-kira bapak iki nun sewu amit niki kagunganipun brengos niki asli mboten kira-kira. Nan asline kok kaya pager kecamatan kok. Mbahmu wong pager kecamatan jare. Iya. Anu lho Mas, marai gagah ngoten lho. Oh iya gagah goreng mangga. Nah. Urip pono. Yo. Jelas. Isine Lho. apa-apa bae. Nadyan sesinde mesti Dewe musik. Ayo Dik. Jublak. Ya, jas. Mbok menawi badhe nglajengne, Pak. Oh. Oh, mboten kuat, Pak. Nggih alah. Kok ora Pripun? masalah le ora kuat kowe kuwi lho wong wedok kok ngecek kira kuwi. Oh, lah aku kan anu to. Kowe nek kok cara bapak iki kendel apa ya kowe wani tenan. Mboten. Mboten. Oh iya, karepmu. Lah iya. Urip pono.